Ya, selamat pagi para pecinta Mas Eko Channel. Kita pagi ini herdang iki. Manasno berungan berkudanan iki ceritane. Ki kali ini weh ki Mas Asep kalau Mas Wahyu. Nganu ceritane nganu ki, Lur. Digaringno kabeh ki. Nek ini soalnya barudane digaringno iki koyo ngene iki yo. Iyo ini. Yo baru hari yo mengi kita lor masih kau channel kising berteko lagi wingi lagi kui berteko. Kita kali ini masih bersama Mas Wahyu. Ini ngono kila apa mas ini mas? Untuk prenya mas? Lah apa? Anu ini rambut kilur, Mas Wahyu. Ben apa di rambutnya tiru no mas? Ben rambrodol rambute. Eh kok kulon ngene lho Mas, berketak Mas. Kok kene ra ketak Mas. Kok kulon ngene lho, kulon kok kulon, madep-madep ngetan. Nah. Ini dia Mas Wahyu iki. Iki barungane biasa iki. Digaringno ben apa digaringno? Ben apa? Ben rakudanan kanyepen dikanu ben awet di niki digaringno. Di wis ngene. Iki biasane lambene ditutup masih masen lambene. Lah, terus di ngono diplek ngono lah. Ben ngene iku kenapa tutup ngene? Kita tanyakan Mas Asep. Iki. Ha iki Mas Asep iki. Wis Asep, iki barengan sing anyar iki, Asep. Nggih. Iki barengan sing anyar. Mripate ra ketok. Lah, kae mripate. Barengan barengan kumbang iki. Kok ngene, Lur? Ini ngalah gak apa ke mas? Metani gulek tumo. Yo eh gulek tumo lorongnya lor, asa sep lor. Nganu se al. Tutup anu nih lah. Lah, ben apa nih tutupin nganu ben apa nih tutupin? Apa nih seram lor apa nih? Ayo nih ben seram lor teh. Tetapi ben apa sih mas? Singkai, singkiliane boy, tutupi kabe mas boy. Tutupi kabe yuk. Tutupi waktu ben apa? Ben ram lebet kayak watu lur. Sisine tutupi kabeh, ben awet kabeh. Iki kudanan ndek ini ketrocoan kelas ya peme noe. Enggak buka watu neh iki. Kena lho rek watu. Iki barungan biasa digo bajul, iki barungan kumbang anyar iki. Sing biasane nggo bogel. Ingo pebret. Ki barungan kokok, ki barungan kokok. Nah. Ya, ki barungan bela barungan gaprak. Lho iki enak pentol barang ngene iki. Lho iki pentole beda iki, sini rambut apa kuwi? Sintetis. Rambut apa, Mas? Sintetis. Ini rambut sintetis digaringno barang, ya diseruat-seruati ber, seruat-seruati barang e, Boy. Nah. Ngono nang ketok gedhi digerokno lur tarane lur. Sing iki barang yo. Lah ketok ngempel ngono kan ketok gedhi. Iki kendang-kendange barang mau dipanasno iki yo. Ben ra ben awet panasno. Ha iki petole bene yo Yogi karo gawe nganu Mas Wahyu iki yo. Wes kene ne, pemene-pemene. Lah, ini pemene ra diolek iki nek petol. Diolek apa ora? Kok enggak. Mamen petol ra diolek lur. Iki ana gendro-gendro barang ora ditutupi. Iki gendrone ngasih ke channel lo kaya ana pentol meneh. Ana pentol meneh. Iki kadok merake, kadok merake adek nas. Lah, ber kena panasan. Lah. Mana tinggung, seruati rambutnya, seruati rambutnya. Tanya lagi. Seruati rambutnya. Ngang yuk, sing lah.
rambutnya anyar iki Mas, rambutnya. Rambutnya anyar. Iki rambutnya anyar lho. Terus didandani wingi ber kita gedhi ya, Sat. Tapi cek. Apa? Brewok. Jenenge sapa? Brewok. Jenenge Kang Brewok. Iki yo ngene. Barengane sik kadoh ber kita kabeh. Lah, guys, kita kabeh. Thank you.